songo nyebarke agama Islam kang mulya gambarane tanah Jawa jenilan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya elingo marang Maha wajib dilakoni tuntunan kang ana lima zakat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima zakat salat zakat poso haji lamun kuwasa salat zakat poso ngaji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima zakat salat zakat poso haji lamun kuwasa agama Islam kang mulya iku direwangi rekoso lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ing donya elingo kang kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima zakat salat zakat poso haji lamun